Terus saloni permintaan saking sinten? Sokibul Bait sayang. Yeah. Yuk. Yuk, matur suwun. Enduk, pripun Mas? lumantar dulur kulanang sing paling barik dhewe. Ini keluarga besar dari Jakarta nggih rawuh. Aduh, kok ya adoh men iki lho. Ya. Korene numpak apa, Mas? Niki panyuwunanipun perahu layar. Perahu layar. Ya bener Mbak Lina iki. Apa? Caping gunung munggah hawe apa, Mbak? Gubeng Asmara terus perahu layar mulih. Ingkang saking Jakarta, Binara. Nggih, niki disungkurke riyen nggih. Syukurna to, Nduk. Monggo dadosaken. Syukur bisa Gubuk Asmara. Gone padha larang lapo Lia Waroka seger Belayang Bayar Bati Sugeng Dalu Panasi Mbak yang dari Jakarta. Semoga Bapak Gubuk ae Ban mati Wiwit biyen
kula nuwun dono bapak-ipun ya, Nduk. Alhamdulillah tak kira mau ame duitno aku kabeh kok ya go balik pripun to, Mbah? Engko njaluk nah. Ya. Aku siap pancang-ancang metune siji. Catetan sajroning ati datang luntur saya merahati iya yo aku kowe dadi karo merga larit ning gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara. Gubuk asmara sama.